Pemirsa, kita tadi ganti oli dulu, nanti mau main ke Jepang guys, soalnya sudah waktunya udah lama nggak kesana. Pemirsa, kita tadi belanja atos wes oline wes hari suwite rusak kayak ganti guys. Sebelum berangkat nanti ke Jepang, kita ngecekin motor dulu. Masalah kemarin suruh ngizinin ke gurune nek lagi demam. Terakhir niki hawane guys yo. Hawane pemirsa. Hawane ki apa? Nek gak biasa ngombe banyu putih akeh yo kuwi terus dehidrasi demam. Ini tapi nek jujur kok Mas Santo guys ngombe ae. Justru nek ngene iki awak iki nek aja sampai ngedrop pemirsa ya. Nek ngedrop iki berbahaya-bahayane ngono kuwi guys. Nah, panasnya ngene. Di mana-mana berita sungai kering, laut surut, wah guys. Ya ini duduk. Engko dulu engkas rodok golek sore pemirsa soalnya kan apa jenenge panas sembongku lewat alas ki rasane kliengan guys. Aku terus migrain niku pemirsa nek apa? Mohon maaf ya kamera belakang. Nek puan tenanan nek lewat hutan nih aku terus panas terus migrain lho pemirsa aku. Yes. Ya ayamku aku ya tak ngesok pakan kucing dhisik pemirsa. Kucing tekane wae. Wes ganti oli wes. Sepenting kuwi ya tak nyirami tanduran ku ya lah anakku beres-beres sik guys, biasa bocah yang ngene iki. Ku tandane bocah aktif, gak monoton. Ya napian orane mboke kesel guys. Sudah siap. Nanti kita mau berangkat. Nanti lanjut lagi guys ya. Tak beres-beres. Wah, aku ya penyuci baju kok tak salah kok Aduh sih raketung bisa mau atus nih. Nganu. Ki Arab dan udah Jepang. Belum. Iya saya panas ini. Ya juga sama DKI vitamin rambut guys, rambutnya ora rai tok rambut dia butuh vitamin. Rambut juga butuh vitamin. Aku suwe gak lip. Iki winginane toko kosmetik golek lip cream sekalian ternyata tak konten lagi omongan guys. Aku iki aku ki sakal nek wong Jepang ngomongnya sakal nek wong Jepang ngomongnya sak nyet kudu ndang golek bensin sekalian jablas. Kayak kok no cucu apa gak jablas. Suwi ra tau tak nek masker rambut tak masker terus seminggu ping pindho. Terus rambut iki terikat biar ngono ngombak. Apa semuting ngawang guys. Kok kaya ngetekno wektu ngowangan. Tidak lip. Gampang sisirane guys. Iki sauman wektu pora nang Jepang lagi ana lomba nangkap ikan guys. Muga kecanda nih so kan iso tinggu bahan konten lumayan. Nah sini rambutku ki sakmene lho guys lho. Semono lho rambutku ki sini sakmene cuma karena ngombak. Ya sini sakmene. Toning tahu, semir tahu. Toning, semir, rebonding, smoothing wis tau rambutku tak papan wis tau.
sawang-awangen wis tuwek ae kok. Ya maksudnya iki potong, maksudnya gak sampai tak ora pengen tak apa-apano di apa? Bleaching sing apa sawang-awangen. Ki mau pakai sunscreen dulu, tak sisik tanganku ki susah. Jujur tak tuh sini mama, aku mesti sholat asar kan kontenku sore guys. Anggo kilo murah, pengen macak tapi murah, terjangkau tapi aman, ya silahkan. Nah aku terus cocokku iki ket zamane skincare wong akeh. Viva iki ket mbiyen guys, mandi nom-nome ibuku wis ana Viva mah wedak karung. Biyen nek ngomong wedak karung sing sasetan kuwi nek ngomongi wong kene iki wedak karung. Viva iku wis ana ket zamane nom-nomane ibuku guys 90-an. Aku ya cocok dhewe kok ya cocok kok pinter iso dijak bremat duit iso dienggo liyane. Wis isa awan dadi aku nganggo sunscreen. Ben apa aku tuane ben gak gosong guys wajahe. Terus ndi yo? Sesek tak keskip Mas Santo aku bisa salin. Bos. Aku tak silo tak macak sik tak udah. Aku tuh tidak nganggo elip malah kita apik bisa. Sudah tau nganggo vitamin rambut aku. Terus mikir ngalah terus karo kebutuhan pokok. Wis disenengno. Duh wis nganggo kuwi. Tak kasih yang sepeda dulu. Cas saiki iki medeni di fasilitasi sepeda listrik tapi nenek numpake galu-galan iki. Wes tak tone siji-siji kok bisa. Beda sih. Alhamdulillah nganggo iki beda iki gak pecah lho misalnya apa nih crack iki nek ngene bahasa gawe. Pakai helm, Dek. Yes, ngene sekali budal pada perjalanan iki ya sak jam. Santai. Padahal di mana panas sih masya Allah. Wes, potong siji-siji guys. Oke, gue flash on. Aku mari sapu ini ya. Tadi lari pemirsa, kok kayak perfeksionisme ingin tok ae koyo ape ketemu sok bisa nanggu kita aktifasi ini kita piye ngarep kok gak karep Oke guys, nanti kita mau berangkat Jepang selak sore guys ya. Ini ya, ini. Mana ini? Piye? Piye? Ya segini mang anu bedang budal ku nek selak panas selak anu apa bengi guys kita lanjut lagi
jam 4:30 sip panas ini pemirsa. Seperti biasa lewat Alas Jati, Blorai terkenal Alas Jatinya guys. Farel guys teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Udah pipis.